Mas Tulus Cikarang yang setiap malam selalu memonitor Dwi Jolaras Indonesia. Dados dalu menika sing mirsani anggone para warga wonten ing Kentingan mriki menyongsong HUTRI niku wong sak dunia. Jadi lumantar live streaming YouTube dan TikTok dalam kangko. Leres. Nek kelompokne udakara enek 4.000 penonton. Wah, iya kok. Lagi sak stadion. Berarti wong sak Kentingan kene nggone urunan 280 ki iso nyenengke wong udakara wong 5.000-an. Amin. Termasuk Donorasa. Donorasa. Sedekah. Iya, urung termasuk berbagi rezeki, Mbak Bakul entuk rezeki to, Mas. UMKM termasuk bergerak ya, Mas. Yo, Mbak Eka ge disusul karo Bu Dwi karo Nduk Wanda. Nah, iki. Yo ketok ndeke, Kak. Apa? Ketok ndekmu lek musuh. Bu Dwi karo Wanda. Ayo support musik, Mas. Ayo, Mas. Ya. Coba berpacu dalam musiknya Indonesia. Wandi, terima kasih. Nah, iki ana pamundhut Nduk Eka kelawan Nduk Wanda kelawan Bu Dwi. Nggih. Saking Pak Marin Blantek Kambing nyuwun lagon Perahu Layar. Ning aku njaluk digarap musik gamelane ngetutke. Nah, ya. Please. Nggih, Perahu Layar. Ya toh, Cak Komet? Perahu layar digarap musik. Musik. Blues. Blues. Dapat jazz. Iki lho bareng sing ngadeg Wanda karo Bu Dwi Eka ketok lek cah paut. Tanganmu ngene dadi. Sinten sing ngendikan capaut? Aku Aku Ayo, saiki wani. wis teka nol kecil kok. Jadi saiki sih. mudak sithik. Ayo. Mbok madang. Ya, balungane Ono gitu. kuwi jenenge adanya apa kayak Bhinneka Tunggal Ika. Apa? Beda-beda tetep. Kuwi pembelaan wong awak. Pembelaan piye rupamu ya semono. Aku lahir dari keluarga susah mula ya sakmene. Lah nek karuan ngene iki gizi tercukupi mula ya. Lho. Lah kowe ya padha semono kowe berarti ya Aku terlahir. nyantek kok. Nyantai nyapa? Aku ora kesusu. Ora kesusu. Iki santai. Kok santai? Tembangnya lho. Apa? Ya, Perahu Layar. Ayo, mau musiknya. Yuk, awas Mas Suruh. Ya. Barang melu nabuh Kabupaten Bali, Gendegeng Gayeng. Semangat untuk para pemuda-pemudi. Kentingan luar biasa. Terima kasih. Dan meriah saestu nggih Mbak Eka. Inggih. Pemuda-pemuda gen marem Nggih. men tresno kelawan budayane dhewe wayang kulit. Leres utamanipun nganjuk kentingan mriki, Nggih. wayang kulit tetep dipun uri-uri kan urip-urip. Betul. Yan ora umum. Menika wau wonten pamundhut saking kanca-kanca Karang Taruna, lagunipun jaman saiki ya kuwi Denok Mbak Eka. Oh, Denok. Heeh. garap musik napa gamelan? Ya musik terus gamelan. Wow. Kolaborasi, Mas. Yang ini lho. Dwi Yo. Jolaras kok. Men dibantu karo Mayang karo Mbak Wiwi Irnawati. Mayang. Ya, Mbak. Wi. Wiwi. Lagi. Wiwi. Boleh kancamu lho. Sapa? Iki lak kembaramu. Kok gorene. Mengko bagian kepruk, bagian sabet wis tak siapke sing luwih apik timbang awake dhewe. Sopo?
Anake awake dhewe putrane Bu Dwi sing barep Mas Jendra Yudhistira Putra. Wah, Sabetane luwe pangkas timbang bapake. Ya, ya. Arep gen golek panggung ya. Heeh. Nah, kok siap-siap Mas Jendra. Oh, ngono. Ya. Coba diaturke lagune Denok. Oh, Denok. Ya, coba. Diaturke kanca-kanca Karang Taruna datan kantun Bu Kami Tuwa, orang Kanting Desa Puh Kerep lan sedaya pamirsa saenggang langsung lan lumantar live streaming. Sugeng midhangetaken yuk dados. Mas Warto, nggih Mas. Ya, ya, iki sing bagian kepuruk sing nom. Ya. Kanthi srana bersih dusun iki muga-muga ana ing dusun kentingan iki ora mung suda mala ning ilang memalani mung karek raharja wilujeng ya nak. Ya ngestokke dawuh.